Tips ngisi ide pembahasan nang konten. Heyo, siapa sih nang kene si cokan pada bingung goleng ngisi ide pembahasan. Tapi ya menurut sepengalamanku tok ya, arep dinggo ya syukur, ora ya ora masalah. Pas awal-awal nyong gawe VOD, nyong ngisi ide pembahasannya gue menurut sepengalamanku selama hidup. VOD ku sing pertama FYP, gue kontennya membahas tentang pengalamanku kerja disit nang PT. Tapi kok sih anak bae sing komen nyong ora duwe pengalaman mbak. Mustahil banget selama urip ora duwe pengalaman. Sing jenengane pengalaman udukur pengalaman kerja tok. Contoh siji sing paling kepenak bae, pengalaman dadi ibu rumah tangga. Ya gari diceritakna bae, lika-liku dadi ibu rumah tangga. Lah, golet ide pembahasan selanjutnya ya gue dengan kang komentar para netizen. Nek anak komentar sing menarik digawe nggo ide pembahasan selanjutnya. Cokane nek VOD ku ana sing ngomen ngehujat nang nyong juga tegawe ide pembahasan. Sebenarnya ide gue bisa muncul kapanpun. Malah cokane nyong lagi BAB muncul ide kok haha. Golet ide sing kepenak bae sing mudah dipahami nang audiens. Terus kayak tips khusus nggo pemula ya, nek ngisi suara nang konten ora usah bertele-tele, langsung bae jebret bahas mengintine. Ora usah diawali selamat pagi, hai perkenalkan aku ini bla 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 bla. Audiens ora butuh perkenalane Rika. Ya karena Rika gue pemula. Wong kadangan langsung bahas mengintine juga akeh sing pada skip. Nek gawe video sing menarik, engko tulis salah suwe terkenal dewek tanpa memperkenalkan diri. Yang ngapurane bae kata-kataku mandan pedes, tapi nyong ngomong anu sesuai fakta. Nyong gawe tips khusus nggo pemula sing ora baperan.